Bismillahirrahmanirrahim. Wangan abi pindah batak. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wangan abi pindah batak. Lan den cerita akan sing abi pindah Bilaba. Kola mendiko sopo api bilaba. Inna fil hibati. Temen satu hune iku tetep ing dalem ngerasan. Korobal korbi. Dedekaken rusak hati. Minal huda saibi tutu. Api bilaba dawu. Wong ngerasani kuwe. Dadi ngrusakaken maring ati saking pituduh. Bismillahirrahmanirrahim. Kala rahimahullahu ta'ala ngrusakna saking pituduh kepriwe murad sing gampang sampeyan terus pengajian pembicarane kanan-kanane sepangar Jogja kebetulan nerangakan ngerasani boleh nerangakan api nganti wong bodoh pada manuk-manuk iya ngesuk maning jagongan cerita sing ngaji terus nek pembicara kaita dah gue ngerasain dah gue jadi rusak. Itu dua ya kerupane pon aja ngerasa dibulen rang na kirik-kirik mantuk-mantuk. Lah kere nepsunya anu pinter cerita ngalem wong sing rang na kue ning jur ngalala pembicara yang lain. Kue jadi rusak itu dua. Bismillahirrahmanirrahim. Panas alu moko nyubun sopo itu. Allah Ta'ala ing Gusti Allah Ta'ala nyuwun al-ngismata an ingkarso mindadika sing mengkono-mengkono wibah wibah dihi kelawan fadole Gusti Allah pun juki miliki kula cerita akan pangantikane basil ulama wonten kitab sana antara lain sing detekna penghalang ngerasani lamuno jagongan karo kanca-kanca antara lain siji nyeritakaken ceritane para ambiya wal mursalin. Apa kue Nabi Yusuf, apa kue Nabi Ibrahim, apa kue Nabi Nuh. Ya, pokoknya ceritanya para nabi. Nomor loro nyeritakan para kramate aulia. Kue jereng kok. Dadi sababe orang rasani. Kue keterangan. Contoh dalam pelaksan. Bareng jagongan. Ainyong rumok nangaji ceritane Nabi Ibrahim. Jerejak gue main bot. Nabi Ibrahim gue disegi kumpulan nangarim alun-alun kurang makat etok-etok meriah. Jebule ngampi berhala. Pada gue iya. Terus kanan-kanan engkau ganti ya Nabi Yusuf. Apa ya samulia dewek baik orang-orang hubungan ini orang ya samulia dewek baik dewek nanti bubar orang ngerasan wes dipanjangkan maning sebab banget cerita dia nih kue mengkoar persperek karung batas ngerasan jadi geram dia terus tekan. Tekan maring rasani contoh
si bundan pajak suki mampi lumane masya Allah. Siapa menganah orang pemadam, siapa menganah orang disamuni. Kaya gue, iya anggenan gongku si bundan dan ya boro-boro mati banget. Tapi sambung wis gue. Sebab antara lain anggar cerita umum akeh-akeh berkaitan karo dunya. Cerita Nabi Ibrahim tanam kanan nih. Nah kaya niki wae sing diomong temenan buat apa yang gue Nabi Ibrahim ditangkap sebab berhalangnya pada rusak. Gue sing rusak Nabi Ibrahim. Pinter-pinternya Nabi Ibrahim bareng wis setengah rampung bele di santirakan nang pundake berharap sudah dewek. Bahasa kaya gue Nabi Ibrahim ditangkep di sengeri pun berhala. Tak koni sing rusak gue jahil berhala gue. Ujung kaya sing gawa bel. Ya, Ibrahim orang goroh, ning mirip goroh. Gue besok nang akhirat pernah mari kisah banget rapani. Sebab nyong bien goroh. Jadi pun mirip goroh. Dan yang mau muka sih gak bel kan. Panen di kandung nanang kono bel. Ya, bisa umat. Nanti bubar orang rasa ini ngangger liane para napi. Gue peret maring gue ngerasani lan akeh tekani. Gue siki Nabi kadoan sing akeh sing pinter ya cerita wali. Kono wis ora mujo tau monjo te nyong ora kuat kok. Nyong tak kuat. Ning ngger medune gue nyong lah ora manut. Ijor banget. Nyong tak ora terus ana cerita jajanan, cerita apa malah kan sing tudak tikus. Nah, gue sing dingendikakaken nang bakil ulama il ngarifin antara lain sebagian kanggo tulak ngrasani nang kumpulane para kancak. Siji cerita cerita neng para nabi, para rasul, loro cerita ceritane para wali. Bismillahirrahmanirrahim. Qolal musannif rahimahullah ta'ala. Panas alung mongko nyuwun sapa ingsun Allah ta'ala ing Gusti Allah ta'ala. Al-Nismata ingkarekso minggalika sanging mengkono-mengkono ngerasani wibah berujukannya pipan dihi kelawan padole Gusti Allah hala utami ikilah wibah iku fil kalami ing dalem kalam al-mahduri kang den larang wa amal mubahulan anakon utami perkara kang jen menangaken fatihi iku fatihi moko iku tetep ing dalem mubah arbangatu umurin utawi papat piro-piro perkara angka dua utawi salah sijine arbangah iku syuhrul piro milkatibin nungkulaken malaikat piro malkatibin malaikat tukang daftar areng omongane nyong sampean oleh nungkulaken bima kelawan barang laswer kang ora nono bagusya iku maujud wala faedata lan ora nono faeda iku maujud ngomong sing pernah-pernah ning iku mau perkara mubah iki mau melas gawe keselek gawe ketungkule malaikat piro malkatibi malaikat sing daftari omongan lan kelakuane kula panjenengan
Orang burung di datar ngotekan kanan orang mana kanggone sebab banuming dopok. Bismillahirrahmanirrahim bimalah erobi walapa idata. Wis ana bagus e ora ana paedah ya ora. Bismillahirrahmanirrahim. Wa khalan khat. Carane bahasane yo gampang kudu nek lil marika de wong suci apa ayas tahiyat. Yen to isin sapa marki min rumah sing malaikat loro ya kowe malaikat kira malaikat ibin rokib karo ngatib wala yudhihi mamungko jong larakaken sapa si wong ing malaikat loro artine larakaken ya Allah kan ada nulisi nulisi dopo kan mungkin daripada dopo dilakang tau rana kena kue ngeribut ngeribut boleh nulis orang burung orang apa yang babar bisa contohnya antara lain cara wong tani udah tuh nyungna juga tuh wanu-wanu ngebak iya orang antar jadi kengana gue ditulisi nang malaikat kira malaikat timpin ditulisi pun kok kuwis banget permandumane kuwis kembang tulis sih besok nang akhirat turunan tanggul bismillahirrahmanirrahim lah orang nang tanggul kerja pun jadi wacana tok orang nang tanggul bismillahirrahmanirrahim lah kowe kon isin lah arek malaikat kira malaikat ibin cara bahasane kulat yo depan melas mari kira malaikat dibil serta gaje patekal dari juru tulis dibayar ora lebih-lebih niku gen polisi kaya niku ana peda ora mangan sing lemes luwes ngomong sing ora ana peda bismillahirrahmanirrahim pala yukli mamokojo ngelarakakan sapa si wong ing malaikat loro kalau ngendika sapa Allah tangala kusial tangan mayal pilu ming kaulim illa ladaihi roki ibun ngati mayal pilu orang ucapakan sapa si wong ming kaulim saya pengucap illa ladaihi angin iku ana ing sandinge siwa rokib punutil malaikat rokib ngati dunlan malaikat ngati penjenengan nang di panggonane penjenengan nglakoni tingkah apa kue ana petugas Allah sing jenengane malaikat rokib karo ngati sing siji daftare omongan sing larangan sing siji daftare omongan wiwit wenang tekan ana paedae bismillahirrahmanirrahim kon dalinge ning karepe cara agama malah tiap-tiap arep ngomong kon eling jane rokib karo ngati ditulis omongane laporan laporane orang ning presiden Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Wasani utawi kaping pindhone iku irsalu kitab. Iku irsalu kitab ngejumlahkan kitab ilallahi marang Gusti Allah subhanahu wa ta'ala. Karepaken ngejumlahkan kitab ki ngejumlahkan tulisan sing ditulis nang rokit nanti kelo minal lagwi saking lahat wal hari lan batal sing ditulis nang rokit nanti nyong penjenengan dan dopo lapo lagwi karo hari
langwin karo hadrin. Langwin kue omongan si ngorenan apa edae, wenang si wenang ning lahan. Hadrin kue batal. Ditulisnya orang disin menang rokim ngasih dorang. Sore dilakukan dopok di nabiye. Mengko maghrib dilakukan anak maring bijala. Arin agenda pusat. Bismillahirrahmanirrahim. Wong seniki wis ana HP tangan-tangan nih. Nek nampana HP-ne malah wis kuna. Perkara laporan dijuk. Wis disimpen nampana. Besok metu maning sampean dilandrat. Wal hadrilan batal. Jangger lahan mending ning lahan. Malah ana sing batal. Walya darang becik wedio sapa alangdu kamulo mindanika sing mengkono-mengkono ngirimaken tulisan sing isine batal karo lahan mindanika sing mengkono-mengkono langwin wal hadari we waliyak shalom becik wedio siro Allah Gusti Allah Azza wa Jalla isinlah malaikat setor rotib ngadib setor telung lembar di nabiye kanan-kanan yang sampean boleh ngomong ditulisi mati telung lembar sore disetor akan omongan sing apik, omongan sing arah, omongan sing benar. Wis maghrib ganti sing bagian bumi ya kaya kue maning ngesuk subuh diantar maningan disetorak kenaring pusat lah kula sambal sangkot jangan-jangan wedilah ngomong sing berapan lebih-lebih wong tua. Bismillahirrahmanirrahim. Wan dirolan den putur opo anna ba'dahu pola rohima Allah tangan. Bismillahirrahmanirrahim pola rohima Allah tangan. Anna paniku wan dirolan den putur opo anna ba'dahu setune mungkin disi anak batun. Bismillahirrahmanirrahim. Nadoro idaro julin yata kalamu bilkona anak batun setune satenge malaikat iku nadoro mrisani sawa batun ila rojulin maring wong lanang yata kalamu kang guneman sapa rojul pilkona kelawan poro pakola muka ngendika doba suhum ya hala warham ya hala ikilah mutakalim ikilah wong kang umum waisaka jidapak sapa siru inama tumli angin pestine moco siro kitaban ingitan ila robbi kamaring pengeran niru pandur moko ningalono siro maza ingopo swici-wici tumli mata topo siro donge ngomong sing bangsane kitab bangsane ayat Quran bangsa maca-maca kue omongan arep disetorakan maring ngasane Gusti Allah aja omongan-omongan sing cabul ya kue mau omongan sing kona cara nyong sampan cabul. Bismillahirrahmanirrahim. Nang apa kue ngomong cabul ngomong liane kue nang apa wasali utawi kaping telu
iku kira atu maca kitab. Maca kitab kan buku-buku sing di gawe nang rokit ngatin tulisane omongane sampean. Nang dile arep maca bena ya dalil malikil jabar. Ono ing ngarsane ratu kang murka weseso. Kapan yaumal kiamat ing dalem besuk dino kiamat ngalar usil ahad ngalase ngarepe piro-piro wong kang padha lecen bae nasada iki wal ahwal antarane piro-piro perkemu kang banget wal ahwal tegese perkemu kang banget yaitu mau nangkanangin ora kepenak ora kira-kira ana hawane panas ora kira-kira kon maca buku tulisan lakone dewek sepanjang bibit balik tekan mati pun diwaca ya agar maca baca Jum'ah kulo ngaji teng masjid Jamitali dene Mbah Kyai Amin gandang ning mengko anggar dina setu kula pasar meneng bae sebab Bandung ratani mbok kuwe buku-buku sing jenenge ditulis karo aktif ngate diangkat mendhuwur setorna disimpen besok kon diwaca nang nyong sampean sing padang ngomong wepon ancang-ancang kami siti bismillahirrahmanirrahim ngaksana kali ngelak ngelakewa kira-kira pun maca tulisan ngamale dewek muliana kali budak budak kurung liwe sandangan ini kok melebu juarta singana kale kencot mungkotingan turka budot nganil janati sayang juarga wis diwaca kemrewes-kemrewes nganu dilakoni karo nangis keputusannya orang maling juarga dan hubungan elek kabe wis masya Allah direwangi karo kencot karo ngelak jebule keputusannya orang maling juarga. Bismillahirrahmanirrahim mungkotingan kale begot ngalih janati seng juarga mahbusan tur dan keker ngani nikmati sangi nikmat dikeker nikmati dikeker sangka nikmat nggak padan niki anu kula cerita dalam kamelasan Allah nggak padan sambal ngatu ngulok orang-orang dan dilalak kersane ngalah ana sing ngewai baju wong merti ngelak bareng dinum malah tambah ngelak we jenek mas busan ngane nek nek warobimu wallahu alam sholat sholallahu